Halo Lur, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe di Teras Production. Oke, wis to manut aku. Pena. Keting aku. Kancane pikirno. Oke. Walah. Kerja apa ae panggah tak telateni, panggah tak syukuri, masih tukang tembel ban ngene lek ditelateni lek suwi-suwi lek yo nglumpuk. Eh, patrah yo karo sing gawe urip kon dadi tembel ban ngresiki ban. Eh, spira-pira disyukuri kono. Untung pabrik iki lek ngetokne ban iki saka karet. Pomo saka wesine terus mangan apa aku iki? Ya mangan sego to, Pak. Kok saat ini mangan boto? Ora kerja apa iso tuku sego? Sambat ae. Lah wong ora oleh sambat, wong urip nggone wong sambat. Kono penak dadi wong wedok mung kari ngene. Wong lanang isu soro, bengi rekoso. Ah iki lho, Pak. Anakmu lulus-lulusan aja ngelus-ngelus ban ae. Lah wong bocah sini jero weteng kok kon ngelus to, Bu? Ya lah sing tak los wi bocah, hale udu. Arepmu. Loh, kok malah awakmu mbang sing nambal? Lah sungep nendi? Lah sungep lunga ngono lho, Ndut. Lunga. Oh, saiki kan ki nggone tak kontrak to, Ndut. Lunga lendi cah? Jare neng Mesir po nyandi ngono lho, Ndut. Lah cawi senengane lunga-lunga ya, Bang. Ya mbuh. Paling yo pengen ngrubah nasib, buka tembel ban ning kono. Lah ning kono le saruku enake unta. Lah apa rumangsamu unta iso gembos? Oh iya ya. Hmm. Hei, lah terus ngene iki awakmu buka tambal tok apa melayani jual beli sepeda barang? Ya menerima jual beli sepeda barang to, Ndut. Hmm. Moko jagane wong nembel e, ya lek sedina nek ban bocor, nah lek ora. Kowe ngerti dhewe to, Ndut? Hmm. Ban saiki kualitasnya apik-apik. Lah iya. Winginane, Ndut. Aku ki ning rata nyebar paku 20. Tedas e ora. Malah aku sing luput to ngene iki. Lah iki nyambet gawe caramu ya kaya ngono lho, Bang. Lek kowe niat nambal ya aja nambal ban tok. Lah salahane nambal ban iki nambal apa to, Ndut? Ya nambal panci kan ya kene. Saiki nambal panci sepi, wong-wong padha gawe magicom. Ya nambal babal kono kan iso kowe. Wis ra usum cah bal-balan dhewe. Mas Ndut, njaluk duwite. Ah, Bang. Apa? Nyilih duwe sik. Peh, kowe iki mesti ya, Ndut, rene-rene utang. Ala wis tonggo gampang. Wah. Eh, kowe iki lho sing ngongkon tuku pentol sapa? Ora gablek duit to. Lah pengen lho, Mas Ndut. Hah? Leleken to bongko. Mas sapa to, Ndut? Dengan anake kabel. Kabel sapa? Kabel becak. Oh, walah, kabel precet to. Hmm. Kok ya iso ya nyekolahne anake ya. Iki piye to, Bang? Ra wong tuae wis kewajiban nyekolahne anak. Ra beda wong tuaku biyen. Awakmu biyen disekolahne dhuwur, Ndut. Ora. Hel.